Ajeng. Nggih. Sing marai seneng lak ngene iki lak pedhok sampean ngene iki lho. Heeh, seneng banget. Napa to? Li sampean nyeluk kakung, iki jenenge. Aja kakung. Eh? Kan putune. Iya, diceluk jenenge. Om. Dikenali lah anu, dikenali. Nggih. Diki. Diki. Heeh. Ada kepanjangannya kok Wong jenengan ki jenenge Joko kok dadak tekan Diki barang iki lho. Ana kepanjangane. Napa? Apa? Dikianati. Ora ngono. Dan apa? Malah bingung ah. Malah guyu iki piye to iki Mbah? Dikirim Tuhan untuk dikirim Tuhan didik kamu. Oh, alah. Alah. Dikirim Tuhan untuk kamu kuwi lho. Iya. Piye Mas Galung iki? Diki dikirim Tuhan untuk kamu. Mbah kok gitu. Loh, kamu suka ndak? Oh, suka dong. Kalau aku suka dirimu. Aku itu kalau dijaraki om-om malah suka. Iya, biasanya umum brondol. Apalagi bakong-bakong. Karena saya itu membuat rambut seperti ini biar sama umurnya sama bakong. Aku urung putih kok. Iya diaturke lagune apa iki? Salam, ada salam. request lagu, Bu, Ibu, Bapak. Napa? Ayang-ayang. Dewa Tresno. Napa? Dewa Tresno. Kok Dewa Tresno kok? Dewa Tresno Jenengan nggih. ngatasi mboten to kok? Ngatasi jenenge Diki kok ya. Apa mang Diki mang? Aku wedi. Aku iki sing wedi malahan. Dikirim Tuhan untuk bagian kamu Diki iki ngono lho. Yakin iki jenengan Dewa Tresno. Iya, diaturke Dewa Tresno menangi mundut panjenenganipun. Pan Turangga Ulung sinten? Mbak siapa ini? Aduh malah Gandrung Ulung monggo. Nggih, Gandrung Ulung nika Dewa Tresno. Dewa Tresna. Dewa Tresno, nggih. Spesial duet lagi sama Mbah Kong. Wis turu. Kok lek dadak tuntun-tuntunan aku mulai lho ya, Kom. Pancen yo didudak lek tuwek ngono. Tadi apa toh? Aduh sayang, aku cinta padamu. Rangira yen wis kasih tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Oh, yen ngene dadi Ulung-ulung
Bikin andu endi sewu coro bakal tak lakoni Omong sawisi sing tansah kami butuh sabar lan laten ngenteni yen mangkono ayo bareng dedonga hanya nyuwun marang dewa tresno hanya nyuwun marang dewa tresno. Oke Matur nuwun Mbak matur Ajeng nuwun nggih. Bagong monggo dilanjut Sudah perform ingkang kalih artisipun. Nggih.